Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Para sepuh, aji sepuh ingkang hanggo ngamestuti dumateng popoyaning kautamen ingkang kawula bekteni para perangkat desa satriyaning negari, Bapak Lurah saha sedaya perangkatipun ingkang kawula hormati, para kadang wreda muda ingkang bagya mulya, saha dumateng para tamu kakung ingkang kawula hormati. Saderengipun monggo panjenengan sedaya kawula dherekaken ngunjukaken puji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmah hidayah dumateng panjenengan lan kula katitik wonten ing saat punika. Kula dalah panjenengan taksih dipun paringi kesempatan rawuh mahargya dhawuhipun temanten kanthi boten wonten alangan sutunggal kewala. Shalawat salam kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun pitulunganipun liyaumil hada ila yaumil kiamah. Amin ya rabbal alamin. Para sepuh pinesepuh saha para tamu ingkang kawula hormati, keparenga ing saat punika kula kumawantun ngadeg wonten ngarsa jenengan sami awit kawula nuhoni punapa ingkang dados panyuwun kadang kula anem nggih menika Mas Japarudin saha Ibu Siti Maryam kinen hangaturaken saha masrahaken pun penganten kak. Ingkang sepindah Bapak Japarudin saha Ibu Siti Maryam ngaturaken salam taklim kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Warsito saha Ibu Siti Nafiah kanthi wasilah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang salajengipun wosing gati sowan kula sakadang pangombyongipun temanten kinen hanyuwanaken saha hanglarapaken temanten kakung inggih punika Mas Abdul Rafiq putra saking panjenenganipun Mas Japar saha Ibu Siti Maryam. Wonten ing saat menika kawula pasrahaken dumateng Bapak Warsito saha Ibu Siti Nafiah, mugi-mugi panjenengan sekalian kersa hanampi pasrah kawula sarombongan lan sowan kula sedaya rombongan boten kinantinan punapa-napa, kinantinan niat silaturahim kalian Bapak Warsito saha Ibu saha kalian masyarakat Kuncen Banyu Biru ing saat punika. Mila kanthi wasilah bismillahirrahmanirrahim panjenenganipun adik Abdul Rafiq kawula pasrahaken sawetahipun. Ingkang salajengipun kawula minangka wakil saking para pangarak pangombyongipun temanten ingkang saking Dukuh Ngetrep Desa Hargamulya
Kecamatan Ngrambe, mbok bilih sowan kula sakadang pangarak pangombyongipun temanten sowan ngarsa panjenengan panjenenganipun Bapak Warsita saha masyarakat Kuncèn mriki mbok bilih wonten kirang susilaning krama miwah Subasita ingkang kirang hanuju prana dumateng khususipun Bapak Warsita saha Ibu saha masyarakat mriki kula mewakili rombongan nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Salajengipun ambok bilih pahargyan punika mangke paripurna rampung kula sarombongan nyuwun pamit. Mugi-mugi lampah kula sarombongan mulai saking Kuncèn mriki ngantos dumipun dalemipun soang-soang boten manggih alangan setunggal kewala. Bapak Ibu para tamu ingkang kula hormati, kala wau wonten piweling saking panjenenganipun Mas Japaruddin bilih panjenenganipun nyuwun benjang dinten Selasa tabuh songo nyuwun panjenenganipun keluarga saking Kuncèn mriki kersa silaturahmi nderekaken temanten sekalian wonten dalemipun Mas Japar kanthi niat silaturahim Mas Japar mboten kagungan hajat napa-napa, niatipun namung silaturahmi. Mekaten ingkang saged kawula aturaken saking kula pribadi mbok bilih wonten atur ingkang kalantur basa ingkang kalunta-lunta kula namung saged nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Akhiripun kawula akhiri wabillahi taufik wal hidayah wal ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalajo atur menampi miwah atur tanggo wacana pambagiarjo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi amma ba'du. Pinengku sagung pangurmatan kunjuk dumateng karsanipun para sesepuh pinisepuh ingkang sampun hanukap yuswa ateges sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur ingkang satuhu kinabekten dumateng para pangemban pangembating pamerintahan para purna karya lan negari ingkang minangka dados pandam-panduming para kalodasih ingkang sinuhun sagung pangurmatan saking para tamu sinedahan kakung saha putri ingkang dahat kalingga murdaning akrami langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapak Kadang Besan Sutresno nunjih Bapak Japaruddin Ibu Siti Maryam minggahipun dumateng Bapak Sapuan ingkang minangka sulih saliranipun ingkang estu kula bektosi. Saderengipun kula matur awarat mugi dawuh timbalan saking keparingipun kadang kula anem Bapak Warsita mrobotini Ibu Siti Nafiah kula ingkang minangka talaning basa kinen nampi sarta hananggapi pangantikan pasrah saking panjenenganipun Bapak Japaruddin sekalian ingkang lumantar panjenengan Bapak Sapuan. Inggih awit saking punika saderengipun kula matur langkung rumiyin sumangga kanthi sesarengan tansah kudhayakaken ngaturaken puji syukur alhamdulillahirabbil alamin dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa inggih awit sih wilasanipun
ingkang temanduk dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Ingkang katiti wonten ing aripiniji siang kalenggahan panjenengan sedaya dalasan kula saged silaturahim wonten ing dalem pahargyan mriki kanthi wilujeng niskala. Sholawat salam ugi tansah kunjuk dumateng ngarsanipun Nabi Ageng Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring tulodo kesaenan wonten ing alam bebrayan. Ugi tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Sanggihaning para tamu, para rawuh kakung sawetri, sadèrèngipun ing mriki kula nampi menggah pangandikan pasrah saking panjenenganipun Bapak Jawa Parudin ingkang lumantar panjenenganipun Bapak Sapuan. Lumantar kula Bapak Warsuto Sagodrah Kulwangsa ing mriki ngaturaken wilujeng rawuh dumateng para tamu sedayanipun. Sugeng rawuh, sugeng lenggah kanthi martikaning menggalih. Boten kata lumpen Bapak Warsito sekalian ugi ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pindhan dumateng para sanak kadang pamong mitra tangga tepalih ingkang sampun paring sih pasumbang murih laksitaning adicara menika saged kaleksanan kanthi lurus raharja. Ingkang salajengipun dumateng Bapak Sapuan ingkang estu kula bektosi. Ingkang sepisan Bapak Warsito sekalian lumantar kula ngaturaken wilujeng rawuh saha ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa pindhan dene panjenengan Sagodrah sampun kersa kraya-raya nyuwunaken sekar cempaka mulya saselih ingkang awujud badhe penganten puninjih anak Mas Bagus Abdul Rafiq kanthi wilujeng kalih saking Rupito. Bapak Warsito sekalian ugi ngaturaken agung panuwun ingkang tanpa pindhan lumantar panjenengan ingkang sampun paring salam taklim pramila Bapak Warsito sekalian lumantar kula ugi ngaturaken wasilah Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kanthi salam kawilujengan Gusti Kang Maha Kawasa tansah paring berkah rahmatipun dumateng panjenengan sedaya dalasan kula mliginipun dumateng Bapak Warsito Sagodrah ingkang ing menika wekdal mengku karya nepi darmaning ngasepuh hamis muda putra-putrinipun nuninjih Rora Ayu Nawa Yulia Afina Haki ingkang sampun kepareng dhaup kaliyan jejaka pinilih inggih menika anak Mas Abdul Rafiq putra Jalu saking pun Bapak Japarudin sampun kaleksanan kanthi lulus praharja. Ingkang salajengipun sedaya atur pangandikan pasrah saking panjenenganipun Bapak Japarudin ingkang lumantar panjenengan Bapak Sapuan sedaya sampun katampi kanthi syukur lan penggalih. Wontene menggah atur panjenengan hamba pilih ing mangke sasampuning adicara pahargyan prasaja ing mangke sampun paripurna panjenengan sapangombyong temanten badhe kepareng derek kepareng pamit ing mangke Bapak Warsito Sagodrah lumantar kula namung tansah saged ngaturaken sugeng kundur mugi kundur panjenengan sedaya tansah manggih lujeng rahayu ngantos dumugi papan panggenipun sowang-sowang. Apabila mekaten aturipun Bapak Warsito Sagodrah lumantar kula ingkang salajengipun kula ingkang menawa ngatur kathah goyak gayung wicara kiranging subuh sita ingkang singlar ing reh tata krami kula tansah nglenggoning kalepatan nyuwun diagung pangsami. Cekal semanten akhir kula hadza wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawat asto nyerik bener bapon ojo dijaluk sini. Kala juatur tangga wacono pambagiarjo sampun onje. Para tamu kakang putri, para bini sepuh, para pemudian kang dahat minul yang putih kalingan berkara rencih pun kalaju dan rencih tedak pinata putuh temanten kekalih romo ibu okay. Kawiwitan saking piyambakipun Rama Ibu ing mangke tumuli kadang pisan sarimbit ugi boten adang kata lumpen katur dhumateng para sanak kadang ingkang wijil saking Ngerambi
utawi ngendi mau ngetrep nggih. Dan injih panjenenganipun menika wonten rantaman panjenenganipun Bapak Saswito sekeluarga, Bapak Purnomo sekeluarga, Bapak Siti, Ibu Siti Khotijah sekeluarga, keluarga Bapak Ahmad Karji, keluarga Mbah Maryam, ugi mboten andhang katalumpen Bapak Karman, ugi Bapak Sapuan, ugi mboten andhang katalumpen panjenenganipun Bapak Sucipto sekalian garwa ingkang bekasan Bapak Parlan mekaten. Monggo katur dumateng sedaya para sanak kadang ingkang mijil saking ngetrep kasuwun foto sesarengan temanten. Dan injih ingkang angka kalih injih foto keluarga saking panjenenganipun ingkang astu mengkugati kawitan saking panjenenganipun Bapak Haji Suparno sekeluarga, Bapak Parlan sekeluarga, Mbah Painem sekeluarga, Mbah Sariem sekeluarga, Mbah Karyoti sekeluarga, Bapak Juwari sekeluarga, Bapak Widodo sekeluarga, Bu Syekh sekeluarga, Bapak Jumadi sekeluarga, ugi mboten andhang katalumpen Bapak Sutomo sekeluarga, Bapak Sutono sekeluarga, Bapak Gianto sekeluarga, Bapak Darim sekeluarga, Bapak Ciko sekeluarga, ugi mboten andhang katalumpen Karang Taruna putra putri ing mangke. Lan injih saderengipun foto tedhak pinata monggo dumateng panjenenganipun para kadang saking ngetrep kasuwun foto. Dan injih aku iki kurang apa kurang bagus ya ya ngono kuwe kebangetan sira nglarani ati piye lara tenan lara tenan aduh bapa aduh biyung dosaku iki apa bola bali mung gawe atiku bingung tak jaluk enggal elingo aja gawe lara ati ndang iso piye mung lagi rene apa-apane arti gong yo ora iso wis ngono kuwi. Semoga katur dumateng para kasanak kadang ingkang saking ngetrep sedaya keluarga agung saking ngetrep kasuwun foto sak sampun keluarga agung saking ngetrep kemudian keluarga agung saking ngetrep Bapak Warsito sekalian ibu. Mripatiki
matur sekeluarga kasuwun boten atur punika mbok bilih ing mangke sak sampunipun keluarga agung saking Ngedrep anggenipun tedhak pinedha kasih sama tawis ing mangke tumuten doa lajeng ing mangke tumuten kirap ingkang anggus pisan mekaten monggo sedaya keluarga ingkang saking Ngedrep kasuwun tedhak piredha sesarengan kaliyan temanten Kakang Putri. Suwados wekdal imangke kacekapan mekaten. Sekawan nggih bareng. Nggih monggo.
Nyuwun agunging samudra pangsami dumateng sedaya para tamu rantaman rancangan kalenggan menika nenci benten padatan mekaten nyuwun pangapunten belum kata nenci hati cara selangjeng pun waosan doa katur dumateng panjenenganipun Bobok Ikhwan Solikin monggo katuran doa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi amma ba'd. Semoga kita aturaken doa barokah dumateng pinanganten kalih. Mugi-mugi anggenipun bangun rumah tangga dipun paringi dados rumah tangga ingkang harmonis, romantis, saling mencintai, saling menyayangi, rumah tangga ingkang sakinah, mawaddah warahmah. Kula ingkang ngaturaken doa para tamu, para rawuh dipun suwun ngamini doa menika. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana afriq alaina sabran wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dzata bainina wahdina subulas salam wa najjina minadh dhulumati ilan nur wa janibna fahisha ma dhahara minha wa batan wa barik fi asma'ina wa basarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waj'alna syakirina li ni'matika musnina biha qabiliha wa atimmaha alaina. Allahumma alif baina Abdur Rafiq wa baina Nawa Julia Afina Haki kama alafta baina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina Ibrahim wa Sarah wa alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha wa alif bainahuma kama alafta baina nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa azwaji. Allahumma ighfir lahuma dzunubahuma wa wasi' lahuma fi darihima wa barik lahuma fi rizqihima. Allahumma aslih lahuma dinahuma allati huwa ismatu amrihima wa aslih lahuma dunyahuma allati fiha ma'ayishuhuma wa aslih lahuma akhiratahuma allati fiha ma'aduhuma waj'al hayata ziyadatan lahuma fi kulli khair waj'al mauta rahatan lahuma min kulli syarr. Allahumma altubina fi taisiri kulli asir fa inna taisira kulli asir alaika yasir wa nas'al yusra wal muafata fid dunya wal akhirah. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah, jazakumullah khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kirap ingkang ongkos pisan monggo Dimas Yanu samapta kati sawi Gondiri. Jajar
ati ngalampae pinarungna tapswaraning gendeng gumelar ngebeki surae gumuruh lerombae samudra rum kene manggala yudha manggala putri Domas sing ati-ati injih kon me guru ngungkung ayoe binarungi kapi arso suaranipun Kanjeng Sinuwun kula nyuwun sowan Kanjeng Sinuwun ya gene-gene brusa dikeporong ayu brusa gitu monggo Kanjeng Sinuwun sarepipun kawula dherekaken miyat saking majaning sasana analiti kendho Kanjeng Keparatan monggo Raden ya brusuk ingsun lan rawan ingsun nedra nrimo marang budi nirwang tong brusa miyatipun kaki niwanten kalenggan mriku yayah pucuk ingkang hanenan dang wujud wiat langgeni ngalang-gilang kagara podang dinon lir kegunang surang suratitan padang kadya lan bajare ponaning gegono
mundhap saking madyaning stihil tinata-rata Nalindra muda sarimbit tekating pastra haneliti kendho kencenge panalatan gemah makana tining lagi sinten to ingkang kapara ngayun dah punika Tarwanani juk-juk lagu woko adiya katrasang prusa dikara kaparaga Baguseyan ingkang mijil saking telatah Ngrambi dhuwur kono iya wis butuh kono lumaksana sinambi beksa hambek iso memeti kagunan Jawi gegulang kabudayan ingkang indah paradini datan kata lempen geni romanembah mringarasaning juang sukma sang bunging wiriwatasa kembarang patai menil dudut mala pinangka pepasreh temantene kagung lumaksana gandeng asta membat madya luminggah ning wae satindak mangu sabecak enten kaperadosaken Ibu Juru Pas ingkang kondang Ibu Siti Kaila utawi Kaila Brit ingkang wijing saking Banyu Biru nek basane Jawa Waterblu ugi boten andhang katelumpen Manggala Yudha Manggala Putri Domas Manggala Yudha Bagus warnani Anogasari Sembada Wiratama dadya gedhing manggalani golagu ingkang tansah jagi kaprijanipun sang nata sarimbit kaparaga Bagus Ozil Izam Bagus Tegar Bagus Noval tanandhang katelempen Putri Domas ingkang ayu-ayu warnani melok-melok wedanane rompyoh sesinami pantes kinarya branta kaparaga Roro Ayu Kisti Roro Ayu Nita Roro Ayu Korin ugi Roro Ayu Askioji wis maprapteng hunggianing kang tinuju daya-daya kage ninit wonten santun busana keprabon ngrasuk busana pengiranan ya Semar Watmajan kalenggan menika Hanyarengi suwanipun para widayaka Juruladi ngaturaken atur pamboja krami katur handika sami duh para pepundhen munggundun sugeng hangrahapi ingkang sakeparengipun dening sinambi hangrantu aradinipun pasugatan kalenggan menika ugi hangrantu kaki nini manten genipun santun busana keprabon ngrasuk busana pengiranan ya Semar Watmajan kalenggan menika dan injih handika sami duh para pepundhen ing mangke sekeca lan kanthi nikmating kayun seksamaning budi lan karsa mewah lelenggan ngantos dumugi purnaning gati kalenggan menika mekaten oh
sinambi hangrantu waradinipun pasugatan midhangetaken Wilanada Mas Widodo ingkang mijil saking Parangtritis cedak wae maksudnya itu Parangtritis niku Waradinipun pasugatan monokrami katuratika saking dipunapun sampun pikanto agar atur nalika sliramu ninggalku apa sliramu ora krasa aku Ratu kirap ingkang angka kambing kirap pasatria sang narada kancet awit wonten ing kalenggan sanika tasih santun busana menawi sampun karamungan anggenipun santun busana laju kiwala Mas Hanung
Cucuk nek nanggap. Gayeng gayeng. Alhamdulillah. Ojo lali pawenku Janji-janjimu bila nada. Oh.